Wah, mesake men tok tak dulu. mbok ora dadi odot sithik ngene. Kuwi sing tetep mbresek. Ngono bojone ya dhuwur lho, piye boyo ki. Awelenane piyambake niku meteng dua anak pe metune kucing. Nggih, bener. Bener kula metune kucing. Lu wong kucing blek. Nggih. Kucing ki malahan apik. Terus Ayo to nek arek karo sing wedok endi roh. Sinio gak mau ngawur kabeh roh ning nek pas manak kucing ki meneng. Ora tau angok piye-piye nek menungso nek pas ngono en duwelik nek manak lekmu celuken. Iki arep kabarne kan wong kucing. Delok iki bodong guyu ta nglakoni kabeh. Kaya ngene iki lho ndang celuken kono. Lek padha sehat to, Sang? Sehat mula nuwun sewu Kang Mantep, Kang Joko, Kang Kiai Mentos. Dagelan kuwi nak Kang Tigen ciblek ijen. Ijen renek kancane iki malah renek wong apa ki mertake to nekoke kabar keselamatan aku maune rak telu. Cak Kolik, Cak Bagio Kirun. Jangger main alun-alun ngene iki gek suara kuntek nelongso. Kabeh wong tekok lho. Lah Pak Kolik nika ten pundi? Pak Bagio nika ten pundi? Ora tak sahur iki takon, tak sahur iki wong itu noleh aku Pak Kolik pun kapundhut 2009, Pak Bak meninggal 2010. Lah kok wong ngalih karo noleh ngene iki lha iki kok urung ngene. Aku yo ora penak lho kuwi. Iki jane njaluk kudu mbok jawaban kudune Sang. Yo yo boten let suwe meleh ngono ora apa-apa. Artinya ada jawaban gitu loh. Boten let suwe iki pokoke wis ngerti, Pak. Kok kowe malah rone tosan, aja sik tosan. Bojomu anyar aja mati sik to. Alhamdulillah kiyaine niki Pak Bupati matur nuwun, Pak. Halo. Kaya ngerti sura-sura dagelan bodho sepi ditinggal. Sinten sing telepon? Sinten? Wiwit. Oh, gitu si urip. Wiwit. Nggih. Oh, lah niki ngenteni. Halo. Jandro piye? Nyimut. Nyimut telepon. Nyimut telepon lah, aku nyimut ngarepmu ki lho. Sapa? Nyimut ku nang Lah dhek yo nyekel HP SMS-an karo aku lho. Ngono dhek SMS-an karo. Halo, inggih Kang Mas. Nggih, sinten? Wonten niku Padang Singgan. Nggih leres kali ya. Apa ya Jurun? Sinten? Sandirono. Sinten? Sandirono. Halo. Nggih, nembah nuwun. Oh nggih. Sapa? Mbok ora enak. ana sing nelpon ora malah ngomong dhewe kabeh. Ora enek nomere kok. Nek tak dompot kok ya tak jak omong-omongan kok. Aku putus asa dadi dagelan. Nah apa putus asa? Putus asa tenan iki. Dagelan. BBM mundak dagelan gak mundak iki. Pancet ae. Nang Tegal mboten mundak, Mas. Nun, Teng Tegal itu mboten mundak. mbak kok saged Bensin tetap 6.500. Ning tidak 1 liter, ning 3/4 liter. Tak pikir enek kebijakan anyar, Pak. ya harga sembako sedaya kan ribet tosan Mbak Nyimut. Niki ibu-ibu sing gadah putra alit sing susah. Susu mudun pisang harga naik. Apa balen orang sih, Pak? Susu mudun ning pisang naik. Pisang apa? Biar rasa mau tekok ning kondi anu golek dhewe ngono kok. Susu mudun pisang naik aku. Telat nyuwun pangapunten Pak Bupati. Nyuwun pangapunten sopir kula pekok Kiai Tegal. Pripun? Lho, kepape? Kamu gak cemara 1000 lho mandeg jegrek pekar ning ndi aku.
Lah ten mriku ra ditulis, ten pojokan ngoten. Pripun? Tanjakan naik ganti kopling lah kok mudhun golek bengkel to. Arep ganti koplinge mobil pekoke aku ngono. Bocah orang Jawa. Lucu lho iki lucu. Lucu. Anyar iki anyar. Anyar. Sampai ini mboten ngerti nggih. Ah timbang bola-balik banyol kok ngartekne jenenge jenes aku. Aku malah dijumplah karo kemeng 3 apa kowe iki 5 karo aku padha. Kirun ya 5. Siji diken iki kalih kula padha kajine padha seimane. Nomor 2 padha Jawa Timure. Nomor 3 tau nang irian bareng. Nomor 4 padha kencing manise. Niku nomor 5 ya tau ora padha akur karo bojone. Niku Apa Kirun? Lun. Baru saja Tegal itu mendapatkan penghargaan dari Menteri BUMN karena HP layar sentuh jenenge HP napa nang HP Tasripin. Nggih. Kok Tasripin? Saripin. Layar sentuh niku lho. Android. Tutut Tasripin apa? Apa? Aku ora melok nyauri wong aku ra Gustin. Toslin. Kowe karepmu HP-mu apik aku nek ra ngene iki ra iso kok. Toskrim. Aku mau touchscreen. Maksudnya ngeten. touchscreen apa tos karo kancamu ora mudeng. Niku idenya Nggih. adalah dari warteg. Lah kok saged. Lah niku warteg niku rek arep milik tahu, rak mau ditutul kacane to. Tul. Ngoten niku. Arep sambel goreng tutul kacane meneh tul. Ngoten niku. Lah terus metu tahune karo tempene ngoten dadi layar sentuh. Oh, layar sentuh. Arep to bakule jadi tutul. Betul. Pak mantep niku mun sepuh mau saru wae. Sopo kasih sari. Mau ditutul. Sepuh Pak piye? ngene ke kalau ditutul. Instruksi. Oh ya. Kepada yang terhormat Tiga Maestro Dalang Indonesia, Joko Kimantep Tata berita. Nyuwun tembang 1 Caping Gunung 2 Perawan Kalimantan 3 Mas Joko 4 Sakit Nyatup di sini. Radione batune entek. Kok tuku kaset wae. Lah nggih kene dalang kok ora ketok wonge swarane tok teh kaya entut. Semoga dari ulang tahun Nggih. Karanganyar ke-97 Karanganyar semakin makmur, santosa, amin. Yai terus Dalam. pisan piye? Ciblek. Gun. Man Parman kowe kok nang kene to Le? Ya ampun, bojo dandan wedok. Iyo kok nek nyelempit piye? Bature lungguh anteng-anteng nganggo dingklek mergo nggo lungguh mapron mas lenek ngono. Oh man kok kebangetan to man. Kaya matan niku Dari Lah Ais iki dan Bibit. iki ceria lho bocah iki gak tau susah. Lah kok iso Susahe nek adus. nek adus susah piye? Nek mlebu kamar mandi nyanyi le kemesraan ini sabunan dhuwur le bareng iso ya ngopo tak melok iki susah enatus le Wong niku kesalahan fatal niku ada pada bapak dan ibunya. Kok iso ning bapak ibune? Waktu gawe niku ndongane mboten kompak. Kok ora kompak piye, Mas? Ibuke njaluk anak wedok, bapake njaluk anak lanang. Terus? Dikabulke kabeh. Kesinge lanang sinyale wedok. lagian kula mboten Napa? enten dawuh nek pengen di anak wedok iki munggah kok kiwa mandek nang tengah. Nek pengen anak lanang munggah kok tengen. Lah iki jane ya munggah kok anu kok kiwa nlisip bablas. Nek klosohan. Ngono ki akeh ya niku. Salam dari Aris dan Sigit, perwakilan mahasiswa UMS Pecinta Wayang. Oh ya. Anu Pak Dos, niki ra enten penarine ning Banyumas. Dok, tak kecik yo.
Lanjut, kalau anu. Nuwun nggih saderenge nuwun sewu. Nggih. Iki kok sakmene kae iki le tanjur budale jam pira? Wong anu sinden kok tandur. Lah sakmene kae aku bayangne sinden papat teh golek nggon pipis bingung e. Gek maine ning alun-alun ngene iki sok sindene Pak Mantep 5 ngene pul ngendi iki. Aku gowo 15 lho. Kamar mandi bingung ndi iki. Lah iki sakmene kae iki kok piye? Wis ngene iki. Apa Kiron? Nggo ngrabuk sawah ngarep kowe lho ya bareng lho. Ces. Kelangkaan pupuk diatasi dengan kencing. Oh, nggih. Oh niku ngangge pampers tuh. Nyawa siapa Mas Mantep? Dempen
giliran Pak Dimantep.